suka ngalah. Ya, sorry. Terus orang berkalian akan selesai yang berkali-kali. Tuku apa maning? Tuku bawang putih seprapat, lengannya karo tengah kilo, bawang abangnya. Ya nak terus bedil bae wis lah. Mesti mendri dilakat teman jatuh siji lah. Ya wis ya. Ya. Ya bawangnya Bawangnya pirang kilo? Bawang apa? seprapat bawang putih. Bawang putih, bawang ki jenenge bawang putih. Iya. Oh ya. Isinya telu seprapat, Des. Yo lo. Masa seprapat kur telu? Apa maning? Iya. Iya, betul telu apa maning? Ki mau nguli masakan bojone nya. Jadi apa maning? Tadi. Setengah kilo. Setengah kiye? Iya. Baru tengah kilo. Baru tengah kilo. Oh. Terus telur berapa? Baru telu. Yo, mana telu? Kalau gue pecahin tete lu anjing kau ya, bener-bener kau bocah kamu. Lagi sih beli ki kopi Iya. sedap anu ki. Bawang abangnya telur gede bela. Telu gedil sih Iya, memang Bang. teman tuh. Seberapa? Ya bonus yang kiye lengah. Ya wis tok bonus e. Ya ana lengah. Dijumlah dhisik. Apa bojone lagi ngendi kowe? Wah, kena bojone lagi ngomongan akeh. Tapi bohong. Mata. Iki dipikes bae matane. Retakkan ginjal kau. Hilang matane. Kepicak. Cele. Kondol nih guna. Apa bae? Wis. Aku tang disit. Lah si utang diwingi burung nyaur gen 20.000 utang bae. Sing kok disit makarane rung cair maning. Ki mau mana nutup. Goblok. Nutup apa? Lagi Nutup jeding. ki mos dalam maning ki dibuka maning oleh maning cairan. Apa nih cairan apa nih? Oh, cairan sejuta cukup kabeh ngene sak lemari-lamarine. Sombong amat. Ki utang maning. Ya ki utang maning bewis, ki utang maning ya. Anjing ngejar anjingnya goblok. Astagfirullah nanya Bang, Orang ya. kopine sreteng, baru kopine. Kopi serenteng. Ya, kopine sreteng. Ya, jepes, menan harga 200.000, aku maning. Maning ya, wis mono bae. Masa kok, Ya wis andong. Masa kok ya. Andong, masa kok ya sebenarnya. Bojone makan sapa maning kok ya. Sempak, pempes, Oh ya beras. apa orang madam sih wingi? Bungkur madang mangane kurbudin cuk. Ya Allah, astagfirullah. Ki berasnya kira sekilo 5 kilo. Ya. Mie. Ini ora yang mana? Wis, Ya wis. kabeh. Berarti totalnya pira? Kok disit ra? Kok kalkulator iki ya. Kopi. Apalapi ya kiye ya, apalapi Ya. serenteng. Minyak kiye karo 1/2 kilo, minyak goreng. Ya. Itu bawang putih. Seberapa? Ki nggak bonus kowe kiye, nggak pilih bojone. Sambetan ya. Masako. Ya ki mas aku jangan iwak kok. Iwak apa? Iwak luwak kayu itu segalanya luwak. Iwak galing. Iya. Aku masak. Beras 5 kilo. Kabehane 250. Nani? Omae wa. Yo nembang orang mangan dan suka kayak Oh iya wis ngerti tapi nggak suka dari cairan mana ya. lagi lagudan cair banyu tok kowe yang di sini ini. Oh lo. Urung nyaur ki Ya wis guys. utang maning. Kalah. Ge, sore karo Mas Batangan, ge. Lagi Mas Kip
mas batangan ki. Mas Kayak batang? nyong oleh ning arah. Mas Desta piye? Iki ijo di karo onta Jajal iki ditimbang. Iki ditimbang di anu Mana ora palsu. ukur anu kiye Mas nom udah Mas tua. Lah. Apa aja nyong ora seneng anu. Iki padahal nggak tinangil sih ning arah. Ya wis Ora berarti yang seneng. wis Duit iki ora diseket karo ndewenge 700. Ya ngenteni saremane ya. Iya. Ya dia mau jare urung oli. Ya wes. Sekitar ana 3 dinanan mana. Wis ngene dhisik anu wis arep balik iki. Ya. Ya ya. Wes kiye. Wes. Permis. Misi ya. Yang masuk temenan gue. Ya, orang kenalen. Ya. Ya wis, suwun. Ya. Assalamualaikum ya. Minggir awas plikes.